Dok, maksudnya kan ibu tak sedih lu, ada urusan kepentingan yo. Tak pijet sebentar, kok Intan jenuh. Jenuh ngerti? Jenuh ki piye ya, aku nek arani bosen. Bosen Ya ya. bosen kan ngenteni pijet kan suwi, kok rong susi rong ibu. Ya toh, kok kan bosen. Intan yang omah ae karo Mami Ngatini. Lah Mami Ngatini iki kan aku mau delok lepek. tak gowo lali, Cak. Iya, Lah lah yo makane kuwi, kamu ning omah aku mbek mangan ini ati jalan-jalan. Mami Ngatini emang tak delok ning lepek rondok tilek. Nah, iki kok jak tumbas pedes-pedesan bakso pedes. Tapi Ya. kok saya susuk iki. Gak usah. Ya nek dikek susuk bakule ya kei tampani ya. Nek gak susuk ya wis ya. Wes kono Kok pokoke berdua mbek mangan ini ya. berdua mbek Mangatini. Kok iso nggih vlog? Piye nek nge-vlog piye pamane? Ora ibu. Halo guys. Ya terus Aku ditinggal Mbak Indah ambek ibu. apa pijet? Apa pijet? Terus aku berdua sama Mak. Mak Ngatini. Kita mau makan apa, guys? Aku pe makan apa guys? Bakso. Ya wes Wes ngono ya. Nunggu Mak Ngatini ya. Cus. Padha sebentar tok e. Oke sebentar tok. Bentar kok terus bar ku ya soalnya mobilnya gak muat. Gak muat. Mau Aku sebentar jebol tok kok dicepu, nek. diceput tok sebentar tok. Engko nek Bar ku langsung kaken. pulang. Jebol kok kaken. Ya wes guys, nek ngono ki nunggu Mak Ngatini. Cus. Mak sakit apa, Nduk? Ini. Sakit ini, sakit rindu, Mak. Sakit rindu. Kalau ngertes jan lek mang lho, Mak, nek ketoke flu ah ngono. Lek kowe. Dalam? Ya Tan ya sebentar ya sama Mama ya. Mama flu jak beli bakso biar nanti Mama iso gebres. Ya, oke. Ya Pan di rumah. Napa? Di video Intan nonton nggih jenengan nggih, Mak. Mak, mengke nyuwun videone nggih Mak niki pas Mak. Ngoten kedhik mboten napa-napa. Kula tak pijet sedhilu. Sikile niki lho Mak, rasane kok. Aduh ya Allah. Teng pundi Mak jenengan Mak? Mbah nika jan balene nika penak Mak. Daleme pundi niku? Jo. Arah kuwi kula lali Bu Ajeng sanjang sampean. Nggih, kula nek pas rene Mak nggih. Nggih. Niki nggih rekomendasi kancane kula waune Pak Wahyu. Pak Wahyu kok dereng anu tak coba sing niki riyen menawi cocok ya Mak. Jenenge usaha nggih Mak nggih. Apa napa? Ya Allah Matin. Ya Allah, ya ben to Nduk. Mau tak mulai dino. Bangeten mes nang dilempet cek. Ampun aku mulai. Mboten napa-napa nggih Mak nitip intene. Tak tambahi lagi ya Vanza. Sing kuwi bawa sini tak kasih 100.000 wae. Pripun Mak? Mak benjing-benjing nek kula mriki Mak nggih kula tak pijet teng mriki. Winginane sing Mbak Indah nika, mbak-mbake sing enom nika lho Mak, tapi cuma pijete niku mboten sedaya namung sing diurut-urut nggih kaki. Sekedhik-sekedhik ngoten. Tapi sakit sih dikucur kaki. Kaki. Kakean mriki sampe iki. Kula niki lho Mak, abah winginane makanan kirim Mak, ya Allah. Nggih Mak nek jenengan nganu kula tak nggih anu Mak, kula nitip Intan nggih Mak nggih. Kakakku ku tak mulai. Iya iya. Sik tak cukono sangune Tan. Sepas nang Klambine Mbak Endah iki. Sini. Tak oleh nambah klambinenya. Iya. Makasih. Duduk. Entar. Mas bakso. Ya kuwi permen-permene Mbak Indah, Nduk. Ya. Oh, ambil tas e. Iya nya. Wes ben. Wes. Cus. Assalamualaikum. Hai, Mek, apa? Coba jajan Kita mau beli bakso. di mana? Iku mak ngatini ya, suruh. Aku enggak ero, Mak. Masa gak ngerti? Nek makan juga kamu di rumah sih berarti yang kamu makan jajan no. Ye, masa mah mangan perut dalan? Enggak boleh. Nggak boleh, nggak bagus toh. Nek mau harus duduk. Harus duduk sih. Ruber, itu mam bakso. Wis kan mau jajan sih ya pemirsa. Yes, kita lanjut mau beli bakso sama Mbak Intan. Wis mam jajan tak tengok-tengok. Nggak boleh makan jajan sambil jalan. Nggak bagus. Orang kunci.
Ya, sih tak saute Mbak Intan. Kok ya pengen Mbak Intan. Iku dari sapu tempi. Eh? Kuwi yo. Oh, sandalnya Mae. Makan ikan. Makan ikan. Kita lanjut beli bakso sama pintu nih. Kita bawa si biru. Mbak Intan pesennya apa? Bakso. Ini bakso apa? Kelaminnya diturono. Nah, ini bakso apa? Jumbo. Jumbo, Bakso jumbo kali mas. Bakso ayam. Ayamnya melayu. ayam. Ya kayak lah, kayak emang kok gambar ayam. Ya. Bakso jumbo kali. Jeruk tok, gak pakai es. Nah, aku tang jeruk tok. Es jeruk setunggal, es teh setunggal. Saya duduk sana. Di tempat bakso sini. Sini ya Mbak Intan. Ada kipas. Kamu sini. Kamu sini berarti Mbak. Teklek. Teklek, teklek, teklek. Jadi ini bu konsen wadah sambelnya ben pedes ben beler kok benjret. Apa gitu nggak ada? Nah ini guys. Kita bakso dulu sama Mbak Intan. Mbak Intan tinggalin bar bakso, kita lanjut mau ke tempat Bambang minta obat buat Pak Jati. Kuwi apa iki main? Apa enggak? Kenapa? Kalau obat Iku Pakku sadi. ya guys, tak mamsek ya. Kisi aku tuh. Mami kisi aku tuh. Kenyang. Terus neng dine Obat. obat ya. Bar beli obat. Dikasih no Pak Japri apa pulang nih? Kasih obat capek dulu. Saya Pak Japri dulu. Amanah dari Mbak Indah. Kan pakai es jeruk, aku es teh guys. Es jeruk gak cocok lah. Nanti mandi enggak? Mandi enggak? Aku gak bawa saling. Apa enggak? Sepi guys. Beneran sepi oleh Pak. Orang sebar.
mati guys. Kamu minta apa? Bakso. Sama? Tong. Lonting. Oh, itu loh Mbak Intan baksonya jadi. Sebentar ya Mas. Ayo kita makan. Mbak Intan timang sih guys. So. Banyak-banyak nek meh. Pan delok bal tetene gak cah dijak ya. Pan ini nek sore delok bal mbek Pak. Saged. Wih. Selesai. Kirim lonting. Tuh. Oh. Berapa? Satu ya Mbak Intan toh ya. Emak aja. Enggak. Mbak Intan toh ya. Makan lonting. Kok apa? Bapak? Bapak nggak tujuan bakso. Masa? Met. Masa? Iya. Ya, sebentar Mas. Ini orang doyan tenan. Siapa Bapak? Orang doyan bakso Bapak. Dia nggak mau kayak kok. Dispin baikkan sesenang. Kita apa ini ya? Ini keisi ya? Nggak ada. Aku cuma bawa satu itu. Habis 27. Nanti Pak Yon, kita perlu tutup nanti Pak. 73. Met ya? 73. Melaku apa nih Pak? Pak motor. Nggak melakukan ayo Mbak. Halo. Ayo gitu loh. Nanti Pak Babang tutup ini motornya kan gini. Tak lihat di tempatnya Pak Bambang guys. Kita tutup, Mak. Orer tutup guys, tempatnya Pak Bambang tutup. Ya kita pulang. Yes, kita pulang sampai rumah. Pak Bambangnya tutup. Kita sudah kenyang makan bakso sama Mbak Intan habis 27. Dan sekarang kita di rumah. Wis, Mbak Intan mau mandi ya, Po? Enggak. Enggak. Mandi di rumah aja. Mandi di rumah ya wis ya. Iya. Wis kenyang, kita layah-layah. Iya. Oke. Mak Tin matur suwun nggih Mak. Kula tak nyen pamit nggih. Nduk, dadah, makasih ya. Dadah. Dadah. Loh, stinteni Repa. Wis matur suwun. Ayo, Tun. Intut. Sik pemirsa alhamdulillah nggih. Pun saatnya mantuk emang digawekno konten Mak Ngati ini alhamdulillah pemirsa kita rek tak terusno sampai pulang ya. Bisa ini emang mbah ngono ae. Nek wis dindani Repa. Ayo, Dak. Ayo. Iki lho kathok nyah. Disilai HP Martin Mang aku. Iya. Siap. HP ku lho. Iki ana sisane iki lho, Dak. Iya. Tonceng sisane. Ayo. Bisa para wes. Wis ayo Repa wis ngenteni.
Oke. Ini. Ya, sementara kono sik, ya. Hati. Siap. Yo. Kurang terpi. Alhamdulillah wis nyampe rumah. Mbok alon-alon tondo. Duh, ya Allah. Makasih Papa. Ya Allah. Alhamdulillah. Waalaikumsalam. Ayo. Kita menutup. Kok menutup? Apa ya nek ngarani? Ngekakno lampu. Nek gak dikakne ya walah. Dedet pemirsa. Nah, tenan toh. Peteng dedet. Oh walah. Lagi teko disambut glodakan tikus-tikus. Makasih ya, Nduk ya. Coplok sesek. Wes Nduk, wes coplok Nduk kowe wes apa Nduk nek ngarani mure wes ucul. Nutup pintu, nutup nganu mobil mak bruwak coklek kabeh. Aku ki ya wis ngandani Nduk Tan, kekuatanem kuwi kan sangat-sangat luar angkasa. Nek nutup sembarang kalir mbok ya alon-alon to Nduk. Bruwak. Kok kamar mandi ya. Bruwak. Wes. Tak ganti pintune coklek. Sesone alon-alon ya Nduk ya. Sempal kiwir. Sabar. Alon-alon rasa dibruwak ora usah coklek neh engko lawange. Kok pengen kon Pak Silo kudu ngenteni hari berikutnya soalnya Pak Silo kuwi ijek enek gawean Nduk. Sabar Nduk alon-alon. Alon-alon Intan. Wes kuwi dienggo salin, kuwi salin. Ora iki tak coba. Iya maksudnya salin orang nganggo kuwi. Nah. Ora usah diwaliki ra apa-apa lho Nduk, wong ya sesuk diumbah lho Nduk. Ibu minta tolong diantar ngekakno lampu depan. Yo. Aja nganggo sandalku, Cok. Iki sandalku teles. Ndek mang ngomong apa? Ndek aja nganggo sandalku terus apa? Aja nganggo sandalku teles. Oh, tak kira. Sandalku ki teles. Ora apa-apa. Aku sik yo kados. Iya. Hati-hati Tan. Hati-hati kok sagru-sagrusu. Kuwi listrik soalnya. Ya. Soalnya listrik. Wes nang mandi. Tuh, delok Tan. Oh, walah. Walah. Iso kaya ngono tikus e. Mana atus sik. Rene Tan tak tutupno Tan. Tutup Rak. Sini kamu kemana Rene tutup. Demikian ya pemirsa, duduk sini. Duduk. Duduk Dok. Demikian ya pemirsa cerita hari ini nggih. Doa terbaik untuk jenengan semua. Semoga yang sakit yang paringi sembuh. Untuk pejuang garis 2 semoga diberikan momongan yang saleh-saleh. Matur suwun nggih mangat ini didamel ke video Intan dijak tumbas Bakso. adoh Nduk Mang. Yo fon nek gak mbok jak. Yopan iku apa jenenge? Bal-balan ambek masane. Masih jere naik gunung. Heeh. Oh, ya udah pemirsa kami pamit nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suwun nggih mangat ini nggih. Ku tak mau mandi. Iya.